Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan tansah setya ing Gusti, lan kasetyan menika ndayani kula panjenengan anggenipun martosaken kekeran kawilujengan dalem netepi menapa ingkang dados dawuh-dawuh dalem. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Paskah ingkang kaping 6. Ateges sampun 6 minggu anggenipun kula panjenengan ngriyayakake lan nglimbang Paskah panebusan dalem Gusti Yesus ingkang wungu saking seda lan asung pengajeng-ajeng ageng tumraping kula panjenengan nderek Gusti ing sakmangke nggih kawungokake saka pati lan gesang wonten ing swarga. Ing Minggu Paskah kaping 6 menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem bilih panjenengane bakal nilar para murid mekrat menyang swarga saksampunipun seda, nanging para murid dikersakake supados ampun ajrih, ampun mangu-mangu, ampun bingung awit ditilar dening Gusti. Pancen menika kadangkala dados perkawis wonten ing paguyubaning awake dhewe yen wonten pribadi-pribadi sing mendominasi, pribadi-pribadi sing dados penggerak, lajeng pribadi-pribadi menika kesah mbuh pindah omah, mbuh pindah paroki utawi gerah lan sapanunggalane, terus ora ana sing dadi penggerak, sing dadi dominan. Kadangkala nggih adamel bingung, terus sapa sing arep ngganti, terus sapa sing arep nerusake apa sing wis dilakoni. Nah menika kalampah wonten ing pundi-pundi papan nggih, mbuh kuwi ing lingkungan, wilayah, stasi, paroki. Kadangkala menawi wonten tiyang sing mendominasi, tiyang sing estu berpengaruh, lan yen tanpa tiang-tiang menika gerak gereja lajeng boten melampah. Nah menika dados kesulitan. Mila ing pasaman suci wonten sing jenenge kaderisasi regenerasi, kepemimpinan ingkang melibatkan, memberdayakan, mengembangkan lan mencerdaskan supados menapa kabeh umat menika do pinter-pinter, kabeh umat do siap dadi pemimpin, dadi penggerak, dadi sing mendominasi, sing berpengaruh kanggo kabeh umat. Para murid ingkang dipun kersakaken Gusti pancen nyantrik supados sing sakmangke rikala Gusti nilar para murid saged mandiri. Ning pranyata ngantos titiwanci dina-dina pungkasan Gusti Yesus sugeng wonten ing alam donya, para murid durung do nyandak. Lan ing sakmangke rikala Gusti Yesus dicepeng, ditangkap, para murid malah do melajar, ambyar. Mila yen para murid menika estu mirengaken menapa ingkang dados pitedah dalem Gusti, para murid temtu boten kelajeng ambyar. Nah menapa ingkang dados pitedah dalem Gusti? Monggo kita pirengaken sabda dalem ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula.
KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 11 ayat 23 ngantos dumugi 29. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, sing sapa tresna marang Aku mesti netepi dawuhku lan bakal ditresnani dening Ramaku, sarta bakal kita rawuhi lan kita dalemi. Nanging sing ora tresna marang Aku ora netepi dawuhku. Mongko dawuh mau dudu sabdaku dhewe, nanging sabda dalem Rama kang ngutus Aku. Prakara-prakara iku tak kandhakake mumpung Aku isih tunggal karo kowe. Nanging Yang Roh Suci Sang Panglipur kang bakal diutus dening Yang Rama atas asmaku bakal mulangake sak kabehe marang kowe lan bakal ngelingake kabeh sing wis tau dak kandhakake marang kowe. Kowe padha dak tinggali katentreman lan katentremanku kang dak paringake kowe. Dudu katentreman sing diwenehake donya sing dak paringake. Aja padha bingung utawa cilik atimu. Kowe wis padha krungu apa sing wis tau dak kandhakake. Aku arep lunga, nanging Aku bakal bali maneh. Yen kowe tresna marang Aku, kowe mesti bungah marga Aku sowan Rama lan Yang Rama luwih agung tinimbang Aku. Saiki sadurunge kelakon kowe dak kandhani supaya samangsa kelakon kowe padha ngandel. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, wonten ing bojana pungkasan Gusti Yesus paring piwulang dumateng para murid ingkang nedahaken Gusti ingkang ing sakmangke bakal nilar para murid. Para murid ampun lajeng melajar utawi ajrih utawi ambyar. Awit menapa Yang Roh Suci menika bakal kaparingake lan Yang Roh Suci menika ingkang kautus lan bakal mulangake sakabehe marang para murid sarta ngelingake kabeh sing sampun dingendikake dening Gusti Yesus. Mila pitedah menika estu penting tumraping kula panjenengan sami anggenipun nderek Gusti ing jaman sakniki. Awake dhewe ingkang sampun dipun tilar Gusti tanda kutip mekrat dhateng swarga, awake dhewe nampa Yang Roh Suci. Yang Roh Suci menika ingkang ndayani, ingkang mimpin, ingkang neguhake pasaman suci saking jaman majaman ngantos ing sakmangke pungkasaning jaman. Yang Roh Suci menika ingkang nuntun, kala wau ingkang mulangake lan ingkang ngelingake marang sedaya piwulang dalem Gusti lan sabda dalem. Para murid lan kula panjenengan sami dikersakake supados tinarbuka dumateng tuntunaning Yang Roh Suci. Mila yen kula panjenengan menika dados pengurus wonten ing pasaman suci, dadi umat, dadi pelayan ingkang terlibat wonten ing pasaman suci lan sinten kemawon ingkang pengin cawe-cawe amrih mekaring pasaman suci lan pawartaning Injil menika sansaya sumunar, awake dhewe ya kudu ngendelake Yang Roh Suci. Aja mung ngendelake kekuatan pribadi, keterampilan diri utawi kecakapan anggone ngendikan, ning ngendelake Yang Roh Suci.
Awit sepisan malih pasaman suci menika paguyubaning murid-murid dalem Gusti. Pancen wonten ing saperangan keuskupan menika tetep penting sing jenenge administrasi, pengelolaan, manajemen, mbuh kuwi keuangan utawi manajemen pengelolaan SDM sarta sanes-sanesipun menika penting kangge ndukung kados pundi kula panjenengan sami saged gesang lan ngetingalake pelayanan sing tinuntun yang Roh Suci. Ngelmu-ngelmu kadonyan menika ya penting, mbuh kuwi akuntansi, manajemen, hukum sipil, sosial lan sanes-sanesipun penting. Ning tetep ingkang langkung penting inggih menika kados pundi kula panjenengan jejering pasaman suci tinuntun lan tinarbuka dening pakaryaning yang Roh Suci. Mugi-mugi kula panjenengan sansaya wantun anggenipun cawi-cawi nderek Gusti makarya ing pasaman suci martosaken Injil kabungahan jati kanthi tuntunaning yang Roh Suci. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.